Dan juga buat tim-tim kami yang luar biasa, tim Fontek, Mas Pandu dan kawan-kawan, tepuk tangan. Mungkin bisa kagem di dalam Akbar Sahalan yang kami biasa. Semoga aturan siapin diri sama baik.
Sadulita hembel lae Ndara kula Raden Bratasena sampeyan aja bingung sampeyan aja susah sing jejeg imanmu ampun ngantos kecalan kaliyan kiblating kautaman Gus Kyai Semar Badranaya aku rumangsa nyangga dosa gedhe anggonku dadi satriyaning bangsa muspra batangku guna ripalungguhan iki ngamarta sing kawentar tentrem kahanane malih dadi tintring ngamarta yen negara sing undang ning saiki kahanane malah kebak ing rasa panandang Kyai Semar yen para kawula para among tani padha nangis padha jerit reongan iki dudu salahe sapa-sapa nanging iki klupute para sentana praja ya kalebu Werkudara kowe tutura Kakang Semar Badranaya semurire eko ambalik tetyani kantayani trisanya purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar milangono lintang bimo sehati jagat diwa Bathara iya jagat pangestu Maradara kula Raden Werkudara kula saged ndhadhapi lan kula saged ngraosaken dumateng paiting lelampahan punika Gus nuwun sewu nggih Den nuwun sewu mangeling-eling pitungkase para sarjana ingkang sujaning budi duk rumuhun para sepuh nate paring dawuh urip kuwi saka sapa urip kuwi arep ngopo lan pungkasane urip kuwi arep kepriye banjur jentre kepriye Kakang Semar Badranaya ngaten nggih Gus urip kuwi saka sapa urip kuwi arep ngopo pungkasane urip arep kepriye siji urip kuwi saka sapa urip niki nggih peparinge saka sing gawe urip peparing saka Gusti kang murbeng dumadi lantarane Rama kaliyan Ibu ya bareng wis lair jal sampeyan iki urip do arep ngopo sampeyan urip teng alam padang niki sejatine mung diutus sing ngongkon sapa sing ngutus nggih Gusti sing nyipta jagat kon ngopo Kakang Semar kon nindakake kewajibane urip manut karo kodrate dhewe-dhewe yen kodrate dadi among tani dadi tani sing becik iya
yen kodrate dadi dwija utawa guru dadi guru sing becik. Lah sakniki wangsul teng sampeyan. Sampeyan niku urip wonten ing alam padang inodratake kalih jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa dadi satriyaning bangsa. Mang dadi satriya sing apik, mang dadi pejabat sing becik. Ngayomi para kawula cilik. Ibarate wayang manuta karo pakeme dhewe-dhewe. Mongko sakniki kawula kok ora iso ayem, negara ora iso tentrem, mergo pakeme dhewe ora rampung, senengane ngubek-ubek pakeme wong liya. Lho niku. Niki sing marake kisruh, Den. Niki sing marake gidruh. Pungkasane urip arep kepriye? Nggih bali pengersane sing maha urip. Asale saka Gusti, Gusti sing nyiptake, baline ya manut karo sing nyiptake. Bali marang ngarsane Gusti ingkang murbeng dumadi. Lah, nek para manungsa niku bali wonten ngarsane Gusti ibarat gajah mati ninggalo gading. Gajah mati ninggalo gading. Macan mati ninggalo lulang. Gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal lulang. Ayo, nek menungso arep ninggal apa? Kalau ngetek kok ninggal utang lho. Nang, nek ninggal utang lho, ninggali perkara. Ayo. Nek menungso mati arep ninggal apa? Tinggalane mboten wonten sanes kejawi namung amal kabecikan. Amal kabecikan sing muraka pitumraping para bebrayan agung. Nadyan menungsane wis ora ana ning darmane isih dilestarekake para bebrayan agung. Yai Semar kados pundi Ndara? Dina iki para among tani ana ing negaraku negara Ngamarta lagi ngandang susah. Bima Sena ya aku werku goro duweni krentek kepingin bantu para among tani kang mapan ana karang padisan. Ben lajeng kanthi cara napa? Kanthi cara napa paduka badhe bantu para among tani? Werkudara bakal bendung Kali Serayu Kakang Semar. Sikra tandang risang dayusi ore tumungko manembah angler boyo kumpak ore tumungko manembah angler boyo kumpak cukupe niki mangke Raden Werkudara badhe bendung Kali Serayu Gus. Kakang Semar pancen kapranyata kabeh mau tak lakoni karana niatku kalamun Kali Serayu wis kasembadan tak bendung iline banyu saka Kali Serayu bisa kanggo sarana penguripane among tani kang mapan ana ing karang pradisan. Inggih Gus, inggih. Tegese sampeyan golek kamulyan, sampeyan golek kamukten ora kanggo diri pribadine sampeyan dhewe, ora kanggo kulawarga, ora kanggo golongane dhewe, nanging kangge penguripaning bangsa lan nagari. Bagus, elok digayang sampeyan, Ndara. Ning wanti-wanti weling kula nggih. Wanti-wanti weling kula. Sampeyan kanthi sampeyan jak sedulur sampeyan ing Kendali Sada. Panasanes kakang sampeyan inggih menika Pandhita Kendali Sada si Anoman.
niku sing nate duweni pengalaman bendung segara, bendung samudra Hindi wonten ing lakon Rama Tambak Kepungkur. Kyai Semar yo ngestokake dawuhmu. Sampeyan rembukan karo Kakang sampeyan Senggono. Sampeyan lambari jiwanipun sinatriya. Mugi-mugi gegayuhan ingkang luhur anggenipun paduka badhe mulyake para among tani sageta kasembadan Gusti Ndara Bimasena. Yang Brata Sena kampung ingkang bintulung adi sarira ngawula tumong kodhek mok simbar jojo mawat kaya guntur kadang panjak Pandhawa mawa sindhu yen lumati
Kakang Anoman yo Kakang Senggono kuwi lah dalah. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Mara. Yen ora sisip sing dadi panduluku iki Kadang Siadi Ndodipati Yayi Werkudara. Iya Kakang Anoman Kapara Nyata. Yayi Werkudara kepiye? Wis sawetara wanci anggonipun Kakang mesanggrah ana ing pesanggrahan Serayu kene. Awit aku nampa atur saka jeneng sira Yayi Werkudara tri-ari kamuri utawa 3 dina kepungkur. Dimas Werkudara nganti Kakangmu Senggono lawan para putra-putra Pandhawa supaya inen mesanggrah ana ing kali Serayu kene. Sabab ana babakan kang butuhake pambyantunipun Kakang Sajarwa. Sajarwa Yayi, apa sing kudu tak bantu Werkudara? Kakang Anoman piye? Ing mripa lungguhan iki aku ngrasakake lan ngrungokake panjriting para kawula dasih luwih panangise para among tani bebasan uripe ing mripa lungguhan iki kaya dikiwake. Mangkono Yayi, pancen kabara nyata arep nandur wae kangelan uga rampene uga kangelan karana banyune sing kurang peterak ketiga dawa babar pisan ora ana udan mula gumregah sing dadi rasaning Werkudara rasaning Bima Sena kepengin bebantu marang Kadang Among Tani kanthi cara apa Dimas? Werkudara dina iki bakal bendung kali Serayu Kakang Anoman. Kowe lah pun hati sing moga sehari mulat manganggap katingal kowe lah dalah aji-uji Dimas Werkudara bareng Siadi ngucap kang kaya mangkono saknalika pun Kakang eling lelakon jaman do kepungkur. Pun Kakang Anoman uga nate suwita lawan pepundhenku ratu ing negara Pancawati Sri Rama Wijaya. Biyen pun Kakang yo nate Sri Rama Wijaya kuwi ora bendung Bengawan nanging malah bendung wujuding segara. Samudrane Samudra Hindi. Nanging ora merlokake banyune nambah ilining samudra. Gawe kretek gawe dalan perune inarya nyabrang para kadang-kadang manara anggone bakal ngurut perang tuju ing negara ngalengka jaman kepungkur dara. Iya wis saiki mangkene Yayi dina iki pun Kakang lawan Siadi ayo padha bareng kumandang gawe yen perlu kayu-kayu sing gedhe dirubuhake watu-watu sing gedhe didongeli mengko para kadang-kadang Anoman anak-anakmu kabeh Antarja Gatotkaca Antasena padha dikiramake dikon kumandang gawe ya kalebu para kawula ing Karang Padesan. Mangkono Kakang Senggono ya pancen kapara nyata Dimas. Aja duweni rasa pangresula lan ora susah dadak pamer iki lho aku wis ora susah kabeh derajate padha Yayi. Piye yen kira-kira pun Kakang duwe panemu mangkono Werkudara? Ya aku matuk Werkudara sarujuk. Anak-anakku kabeh Antarja Gatotkaca lan Antasena padha-padha melu tandang gawe sing ora gelem jemangkas sing ora gelem umremyah ora susah ngaku anake Werkudara. Nongkon ngestokaken dawuh Rama Kyai, ngestokaken dawuh Rama Kyai ya.
aku Antasena manut karo kowe, Pak. Kowe kabeh dadi bocah nom-noman. Aja duweni pitakonan negara wis ngene apa marang kowe nanging pitakonane genti diwalik. Kowe kabeh wis labuh apa karo negaramu. Kedayuan luhur iki kabeh mung kanggo srana kamulyaning para kawula ing negara Ngamarta. Utamane para kadang among tani ing negara Ngamarta. Wis yen pancen mangkono ayo enggak ditindakake pakaryan iki ya Dadi. Paringi sintrang samirana. Sintrang samirana sedya ayu. Muga-muga bakale manggen rahayu Dimas, Dimas Prakodara. Oi sang romong daya patya yaksa guncang bomo namane wil katak sini dadi jroning warih Om
potu mino drojalatri milo drogo saben ari kacaripun nggih sang Senggono ya sang Hanoman tandang kridane gigih ngrebahaken wujudipun kekayon sela-sela ingkang ageng den dongkeli minangka kekuwataning tambak kinarya bendung ilining Bengawan Slayu Krida Risang Senggono den bantu kalian para putra-putra Pandhawa yen cinandra sela-sela ingkang ageng kayu-kayu ingkang ageng kinarya bat-batan Risang Raden Hanoman
Manggya darajating praja kawaryan wasunya ruri ora pangrehing
tilar silas putih sujono sar jono kelu kalunglun palapito idam pangga ning dumati Iwan suksmana wangadi inuwih muga paring pepayung marang panjenengan ingsun Nalindra ing negara Ngastina Prabu Duryudana sumrambahe para warga gung ingkang mapan ana ing negara Ngastina. Duh Prabu Koko Prabu Jimat pepundhen kula Koko Prabu Donya Praping Delahan Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa ingkang kula sawang sampun kesdurawuh wonten Stinggil negari Ngastina. Sakrawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji lan mugi kasekecakna anggenipun lenggah wonten ing Stinggil negari Ngastina menika Duh Koko Prabu jeneng Koko Prabu Baladewa. Wiladalah Yayi. Iye sampun kula tampi sembah pangabekti tandha pengaji aji saking jengambika Yayi Prabu Duryudana ing nagari Ngastina lan kula kinten sampun boten kirang sekeca anggenipun ingkang raka ing Mandura anggenipun melenggahan mapan wonten ing Stinggil negari Ngastina mriki Yayi. Awit kula bidhal saking negari Mandura ngantos dumugi ing negari Ngastina tansah ginanjar kawilujengan tansah ginanjar kebagas warasan tanpa nyandung rubeda nyang sambi kala menapa kinawon. Yayi Prabu Duryudana kula prapta
lumarat wonten ing negari Ngastina awit Sabta ari kawuri utawi 7 dina kepungkur pun Kakang Mandura nampi sawanipun gandhek sakembaran ingkang ngaturaken wujudipun Nawala utawi Kintaka ingkang dipun tapak astani dening Yayi Prabu Duryudana ing negari Ngastina. Suraosipun tulis supados kula Ratu Mandura Prabu Baladewa kinten rawuh wonten ing negari Ngastina ing ripalenggahan samangke pramila Yayi. Sasampunipun kula sampun sowan marak ngabyantar wonten ngarsanipun Yayi Prabu Duryudana. Wonten wigatos menapa kula tinimbalan wonten ing stinggil negari Ngastina. Sumangga kula aturi paring dawuh, sumangga kula aturi ambabar pangandikan. Mbok menawi wonten reruwet pun Kakang saged hanugari, mbok menawi wonten pepeteng pun Kakang ing negari Mandura saged uyung-uyung anyeng kuyung amadhangaken. Kok Prabu kados pundi Yayi? Bloko Suta lakutang terus terang dinten sakmangke ingkang Yayi ing Ngastina nembe ketaman ribet jibek bebek raosing manah kula saking pamawas kula namung jengandika apa Prabu ing Mandura ingkang saged mudhari reruwet pemadhangaken pepeteng ingkang dipun gembol kaliyan ingkang Rayi Ngastina Prabu Duryudana ingkang dipun ngersakaken Yayi Duryudana kadosa pundi Yayi? Kok Prabu ingkang tansah gumana musik wonten sajroning manah kula boten wonten sanes kejaliko drating jagat ingkang sinebat perang agung ingkang binjang dumadi wonten Tegal Kurusetra ingkang nama perang Bharatayuda Jaya Binangun perang kala wau perang ing antaraning para Pandhawa dalah para Kurawa inggih awit babagan perang ingkang winastan perang agung Bharatayuda Jaya Binangun kala wau ingkang siang pantaraning dalu tansah nyerimpet nyandung wonten raos sing batin kawula ingkang dipun kersakaken babagan perang agung ingkang winastan Bharatayuda Jaya Binangun kados pundi Yayi? Nyuwun pangapunten mila nganti Duryudana ngundang Paduka Prabu Baladewa menawi bincang perang Bharatayuda Jaya Binangun sida kelakon siyos kelampan nyuwun sewu Duka Prabu Paduka Prabu Baladewa badhe bantu para Pandhawa napa bantu para Kurawa. Yayi kula aturi nyekseni sedaya ingkang lenggah mapan wonten singgil negari Ngastina kula aturi midhangetaken lan niteni dhateng ucape Baladewa. Benjang sak mangsa-mangsa Bharatayuda menika dadi Baladewa mboten badhe bantu dhateng para Pandhawa. Lah matur nuwun, lakar menika ingkang kula ajeng-ajeng Koko Prabu. Ning kula nggih mboten bantu para Kurawa. Wis kok kados mekaten niku nalaripun kados pundi nggih? Ngaten Paman Semuni, ngaten. Baladewa niku wong tuwa. Tegese tuwa niku kudu kena kinuwa lan kinuwi tegese wong tuwa niku kudu kena kanggo contoh, wong tuwa niku kudu kena kanggo patuladan. Monggo jagat menika sampun nyekseni umat menika sampun ngakoni para Pandhawa niku tasih kadang kula. Kurawa menika nggih tasih kulit daging kula piyambak. Dadi upama Baladewa niku mbelani salah siji nyuwun sewu ana paribasan bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule melu tatas. Kejawi saking menika Baladewa niki ya ora kepengin diarani wong tuwa sing bancindhe bancilatan. Mila menawi benjang perang agung ingkang sinebat Bharatayuda Jaya Binangun sida kelakon Baladewa mboten badhe bantu sinten-sinten. Baladewa tak ningali ramene Bharatayuda kemawon. Nggih, matur nuwun. Lajeng kula badhe tanget malih. Tanget napa? Miturut petang Paduka. Miturut petang Paduka Koko Prabu Baladewa. Menawi perang Bharatayuda niku sida kelakon, upama Bharatayuda niku sida kelampahan. Sing menang niku para Kurawa napa para Pandhawa? Sing menang niku sing bener, sing kalah niku sing luput. Sing leres niku sinten?
Sing lepat niku sinten? Nek niku Baladewa rasa dadak lereng matur. Kudune Nyai Duryudana pun saged tanggap. Malah sakniki kula sing ditakon dhateng Nyai Duryudana. Wiwit Kurawa lair, wiwit Kurawa niku tasih bayabang nganti brangkang nganti saiki dadi Satya Trapang tur kondang. Kurawa wiwit jaman kepengker ngantos sakniki niku sampun nate tumindak jujur napa mboten? Pados pundi? Wiwit riyen ngantos sakniki, wiwit jabang ngantos Trapang, wiwit indil-indil nganti ondol-ondol. Duryudana saadi-adine para Kurawa niku nate tumindak jujur napa mboten? Anu anu. Nyuwun sewu. Menawi Radi Pekewa anggenipun matur menawi Radi Pekewa anggenipun badhe mangsuli. Tiyang sak donya niku sampun ngakoni. Wiwit kuntung nganti gelung rena pantaraning dalu Kurawa niku sing diangkat ora ana ya kejaba matining para Pandhawa. Kamangka Pandhawa niku tanpa dosa, kamangka Pandhawa niku tanpa luput. Conto rikala jaman kepungkur, nalika jaman lakon Bima bungkus, jabang bayi Werkudara ingkang riyen wujude bungkus dibuang ana tengah alas supados angsal pangruwatan. Nanging pripun nyatane napa? Nyatane malah diancam diincim patine kaliyan para Kurawa. Niku jabang bayine Werkudara. Nyatane malah diincim diancam matine kalian para Kurawa. Jabang bungkus diranjak gaman keblak papat. Contoh malih wonten nalika riyen jaman lakon Pendadaran Siswa Sukalima. Ing tata lair mulang perang marang murid, latihan to sing balu mleting murid nanging sejatine ana sandi kang piningit wonten reka daya ingkang lungit. Para Kurawa anggenipun badhe ngungkih cara ing pengangkah turnaning para Pandhawa. Mboten niku kemawon. Rikala jaman lelakon Babat Wanamarta, Pandhawa jare diwenehi karo Kurawa wujude alas sing jenenge alas Wisamarta. Dikon babati para Pandhawa, Pandhawa dikon bangun negara ning sejatine para Pandhawa diloroke ana tengah alas, kabeh Pandhawa mati dipangan jin setan priprayangan. Wonten malih jaman lakon Bale Sigala-gala. Jare Pandhawa diwenehi separone negara Ngastina, Pandhawa dipun papanaken wonten Bale Sigala-gala. Nanging semanten wanci bengi, wanci dalu, lapan dunungipun para Pandhawa malah dipun obong kaliyan para Kurawa. Sinten sing duwe gagasan ngobong balene para Pandhawa? Sapa to sing duwe pikiran ngobong para Pandhawa? Sapa to pimpinane sing ngobong wujude Bale Sigala-gala? Dinten sak mangke wonge ya isih urip kok ora gelem ngaku tak decerdase. Kula sing duwe pikiran ngobong Bale Sigala-gala kula. Ngakoni jenengan, ngakoni. Krasa. Ning sakniki sengguni pun tobat ta nggih. Jenengan pun tobat nggih, kula pun tobat. Nek mboten percaya sampeyan dolan mah kula. Sengguni iki iso tobat lho pripun to? Jenengan dolan omah kula. Padasan niku teng omahe Sengguni padasan niku wonten kalih. Lho. Padasan ning omah dadak ana loro nggih, sing siji kula tinggal wonten griya, sing siji kula cangking ngalor ngidul. Niku padasane Sengguni. Syukur nek ngaten. Mundak saya tuwa kudu saya eling. Nggih pun kula akoni. Kyai, matur pundi? Kanthi paugeran sedaya kula wau, kamangka para pinter, para sarjana sujani budi sampun paring pangandika. Sura Dirajayane Raksa Dasar kaping ulah Darmastuti. Sing bener bakal jejer, sing salah bakal salah. Sapa sing bisi ala ing kono waktune bakal sirna. Kula wantun nentokaken. Kula wantun nentokaken Baladewa wanita toan. Bilih benjang wonten adanging perang agung ingkang sebat perang agung Bharatayuda Jaya Binangun. Sing menang niku kadang para Pandhawa, sing kalah niku para Kurawa Yai.
perkara manungsa nyambreng tapi karunan ning kasose paring marga amalapun Prisang bondo mas prat mojo lalu mangut adi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyo samara waya anto sak menika atas pundi sak menika siji sing dirembuk maknanipun kados pundi ora sak ngrembug babagan Bharatayuda nanging sak mangke wonten perkawis ingkang langkung wigati Dujeng Pakawarabu Yayi Duryudana perkawis babagan menapa Pakawarabu dinten menika para Pandhawa wani bendung Kali Srayu pramila boten nama mokal menawi ilining banyu menika mlebet wonten lalatan negari Ngamarta wekasan negari Ngastina mriki babar pisan boten karuban ing toya jalaran inggih awit saking kamurkanipun para Pandhawa ingkang manuh wani bendung wujudipun Kali Srayu pramila saking mriku Dujeng Pakawarabu Sobri menggah pamanggih paduka Jengkaka Prabu Baladewa kados pundi ingkang rayi kula pun Duryudana Arsa cumadhong dawuh kuwi lah dalah mangke piye to Yayi kula aturi paduka Yayi ngrakit ing reh raos kesabaran sumangga perkawis menika dirembak sarana kawicaksanan kula ambali atur kula ngajeng Baladewa niku dudu wonge Pandhawa Baladewa niku dudu wonge Kurawa inggih kados pundi Pakawarabu nggih menawi miturut pamanggih kula paduka Yayi Prabu ampun ngantos gadahi panyakra-bawa kaliyan kadang para yayi para Pandhawa kenapa kok para Pandhawa manung-wani bendung kawontenanipun Kali Srayu awit minangka sumber panguripan para amung-tani ingkang wonten kukuban negari Ngamarta pamanggihipun Yayi Prabu sasampunipun Bengawan Srayu dipun bendung karo para Pandhawa Yayi Prabu nggadahi pamanggih boten omanan banyu rak ngaten lho wau nggih ternyatanipun kasunyatanipun kados mekaten Dujeng Pakawarabu mangger piye mbok inggih Yayi Prabu menika budidaya piyambak Yayi Prabu Duryudana kula aturi ngreka daya piyambak nyuwun pangapunten pun kakang punika ngertos pun kakang ing Mandura menika ngertos paduka Yayi Prabu Duryudana menika inggih nggadahi wewengkon wujudipun lepen sing diarani Kali Cingcing Guling Kali Cingcing Guling menika mapan wonten ing kukuban lalatan negari Ngastina gawene Kali Cingcing Guling menika sareng bareng karo Kali Srayu gadahipun para Pandhawa pun kakang kelingan kok Yayi pun kakang kemutan dok kepungkur anggenipun para Kurawa dalah para Pandhawa gawe kali gawene disik-disikan para Pandhawa gawe kali diwenehi tetenger Kali Srayu Yayi Prabu Duryudana sakurawane gawe kali diparingi tetenger Kali Cingcing Guling lah nek wis ngono mbok nggih Yayi Prabu menika sampun ngantos iri lan meri dumateng kabegjanipun sanes boten wonten ginanipun kok Yayi boten wonten ginanipun boten wonten gunane eling Yayi Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami trae Begawan Yasa padha-padha terak tedak turune pendhita sing linuwe turune Begawan Yasa sepele men rebutan perkara banyu kok remeh men Yayi monggo dinten sak mangke Yayi Prabu Duryudana kula dherekaken tumenga ing Akasa ngetoke jiwa kaprawirane iri meri srei drengki kula aturi nyingkiraken langkung rumiyin monggo pinten-pinten dinten
wonten menika Kyai Prabu Duryudana lan para Kurawa ingkang cacahipun atusan kula aturi tumandang damel kula aturi tumandang makarya Kyai Prabu Duryudana gadhahi kadang Kurawa ki ora sithik aja dadi wong keset Kurawa kudu gumregah muktine aja kanggo muktekke awake dhewe ning kanggo muktekke para kawula cilik Kyai Prabu Duryudana kula aturi enget Kyai Prabu menika dadi ratu ora mung ngratoni sedulur ning ngratoni bangsa, ngratoni negara. Negara pundi, bangsa pundi? Inggih bangsa negari Ngastina ingkang sami ngayom wonten sahandap pepadanipun Kyai Prabu Duryudana. Menika pawanggih kula. Mila sepisan malih kula namung ngemutaken. Ampun ngantos trah congkrah dredah munggahe panca bakah karo padha-padha sedulur mung perkara sepilih boten prayogi Kyai boten prayogi Radit sawawan sepuh rekan sumewa Kecering pasewahan lagi cawawan pangandikan Nalendra Ngastina halakan ngropeng Mandura Prabu Baladewa kedadak kasaru gegering jaba ana wujuding pendhita kapaes raseksa ledang-ledang munggah ana singgil negara Ngastina gawe cingak kang sami mulat Indo undang ajak bengkawan Susung angin ngending koning Susung angin ngending koning Miwang jani kampung Iku saknyatane gunjang sarati aku Amit pasang Kalimantan pisowanan usina beto ngilo duni dumawaing tawan kowang waleh-waleh sinuwun Prabu Duryudana nderek tepang gladiwanuh
kula menika Begawan Gudha Mangkara wingking saking pertapan Guwa Mangleng menapa leres punika negara Ngastina. Iya pancen bener sang Panembahan, syukur badhe jumurung menawi paduka menika ingkang nyepeng bawat pemerintahan negari Ngastina ingkang ajejuluk Prabu Duryudana. Pancen kapara nyata Prabu Duryudana ora ana liya kejaba wong panjenengan ingsun. Wah, lah syukur saged kepanggih kaliyan ratu sing sugih bondo turta ya sugih bandu. Banjur tekamu mapan ana ing negara Ngastina duwe perlu apa Begawan Gudha Mangkara. Ngaten sowan kula dhateng mriki niku namung badhe pamer. Apa kowe arep pamer bondo donya sanes? Anggen kula dhateng mriki namung badhe pamer babagan kaseten. Awit jagat menika sampun ngundhangaken Begawan Gudha Mangkara menika pendhita ingkang sekti mandraguna bebasan tinatah mendhat jinara menter pinaku bendal binedil jundil. Kula menika pendhita ingkang kesdhe ing reh paningal weruh sadurunge winarah. Apa pancen kena tak ugemi sing dadi tembungmu Begawan Gudha Mangkara. Pancen kapara nyata kula matur witing klapa saklugunipun. Banjur bagus yen pancen kaya mangkono kowe kandha kowe ngucap Begawan Gudha Mangkara kowe pendhita sing kesdik sing dadi paningalmu, pendhita sing wis ngerti sadurunge winarah. Lamun jeneng sira Panembahan kuwi pendhita kang wasis waskiteng ngesti coba dina iki batangen Ratu Ngastina Prabu Duryudana lagi menggalih apa? Oh, saklebatan sampun ketinggal. Dinten menika paduka menggalih babagan para Pandhawa sing wani bendung Kali Serayu nganti negara Ngastina kene ora kumanan banyu. Leres napa boten? Edan-edan. Hindo kumangata pingpawan susah ngangin nyambingon leres nopo boten babar pisan ora bleset leres dina sak mengko kogel rasane atiku awit kamurkane para Pandhawa sing wani bendung Kali Serayu. Panembahan Begawan Gudha Mangkara malah babar pisani Duryudana nyuwun senjata pitulungan kaya piye carane kaya piye reka dayane supaya Kurawa supaya panjenengan ingsun iso mendhet niyate para Pandhawa anggone bendung wujude Bengawan Serayu. Punika gampang kok sini. Kula gadah padyabala sing bisa silem utawa ambyur wonten saklebeting banyu. Bendungan sing digawe kaliyan para Pandhawa badhe kula jebol saking katebian. Kaliyan para wadyabala kula saking pertapan Guwa Mangleng sing bisa silem sajroning banyu. Sasampunipun bendungan sampun kula jebol, sisan damel ora susah dadak ngenteni perang Bratayuda. Pandhawa badhe kula pateni. Pandhawa sak kresnane badhe kula pateni. Awit Prabu Kresna menika pamonging para Pandhawa ingkang dados sumber kekuatanipun. Ya Gus, lamun Panembahan Begawan Gudha Mangkara sembodo jebol bendungan Serayu mateni para Pandhawa sak Prabu Kresnane. Panembahan Begawan Gudha Mangkara jaluk bebungah apa? Sanes wujudipun Raja Brana. Kula namung badhe nyuwun putri boyongan.
adine Ratu Dwarawati Prabu Kresna nuwun inggih pun Bratajaya sinuwun yang satrek suwe-suwe ra kuat ruping ngono wae. Setan membo menungso. Sapa iki? Lagi ketemu pisan wis bengok-bengok lho. Lek mripatku jaringan gobokmu. Ratu Mandura Prabu Baladewa Kakrasana Kusuma wali kita Karsana Yawasi Jaladara. Baladewa iki kowe. Pancen kamulanyata. Ya kek malah dipethuk kok bengak-bengok karepmu apa Baladewa? Godha mangkon. Ngastina wiwit mau kahanane ayem-ayem swasane tentrem ning bareng enek pendhita sing raine kaya barongan. Sumbar bakal jebol bendungan Serayu. Sumbar bakal mateni Pandhawa, Sumbar bakal mateni Ratu Dwarawati Marastaba saiki pitakon Wangsulana. Kowe kuwi jane pendhita apa jagal menungso? Bareng krungu Kresna arep tak pateni kok muring-muring kowe iki jane apane Kresna? Kowe iki pendhita ora tau nonton wayang mesti. Pendhita ora ana wayang piye? Baladewa iki sedulure tuwa Prabu Kresna Ratu ing negara Dwarawati. Kalebu si Bratajaya. Kuwi yo adikku wedok. Bratajaya Sembadra ki adikku wedok. Kowe arep njaluk putri boyongan pengen rabi karo adikku Bratajaya. Kowe pengen rabi karo adikku wedok? Timbang adikku wedok mbok rabi lu wong adikku wedok kuwi tak pakane kirik ngerti ora kowe? Edan. Aji kiri cah timbang aku. Apa kowe ndak trimo? Yo Baladewa ora narimake perkara iki. Arepmu saiki piye Baladewa? Sedulur iki tega larane ora tega lawan matine. Lakon mateni Pandhawa, lakon mateni Ratu Dwarawati, lan karo dhisik Ratu Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ora teges ngungalne dodo nanging patembayaning Begawan Godha Mangkara. Rawi-rawi bakal tak rampas malang-malang bak putuk kakek terus dublak tungkak cangkemmu bong. Gusti dene siji miyang upama Kepate Kakang Durna kados pundi totoan lho piye kira-kira pendhita niki wau iso ngrampungi gawe apa mboten nek pengira kula mak saged nek kula mboten. Dasar kula niku ilmu titen wis bolak-balik ngestina niku ketekan pendhita sing aneh-aneh. Ning ya nyatane tetep gagar-wigar tanpa karya. Lakon Wahyu Katentreman nganti pirang-pirang jilid. Nyatane ya muspra ora temanjang apa-apa. Oh ning nek pendhita niki anu beda dari yang lain. Pendhita ning wau sore pun diluwatne niki mesti langkung-ampung timbang pendhita-pendhita sadurunge Paman Sengguni kula wonten dawuh anak Anggir Dayudana yen mekaten perintahno sedaya para Kurawa supaya kinen ngawat-awati lakune Begawan Godha Mangkara. Aku banget nguwatirake tumrap kawilujengane Begawan Godha Mangkara inggih
menika sampun dados kewajiban kula kangge anak Prabu Duryudana sampun was-watos ing penggalih arko marmo kula wonten dawuh jengkong Prabu bubarno kang padha gantung sibo panjenenganing sun arsa kundur hangratun mubantuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih satemah bisa kasembatan sedyane Duryudana sak para Kurawa anggone bakal jebol bendungane para Pandhawa wujude kali Serayu ya Bengawan Serayu prawaca dawuh pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu keparing amet madhal pasilan duh Jeng Koko Prabu sagebyar katalika wau paripurna sing pasiwakan ya Sang Buminata jengkar saking Bampar Kencana arsa kundur hanggedaton sipate Sang Nalendra lamun Cinandra kairang herang wimbuh Prabu